papat nggih. Para rawuh panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun nggih niki selingan nggih, selingan malih nggih saking keluarga besar Reok Setia Kawan nggih. Anglajengaken tari Happy So Happy nggih sesarengan para wadyabala nggih bantengan nggih kembar telu nggih wonten Mama Dewore nggih. Sugeng dalu para rawuh, sugeng amirsani medale tari Happy So Happy karing gending Paradisyo. Happy So Happy nggih. Sesarengan para wadyabala nggih. Sesarengan tari bantengan kembar telu nggih. Wonten Mama Jambrute, wonten Mama Dewore. Lah niki sing kali niki Mama sinten? Napa? Oh, Bok Sumbi nggih. Kembar loro nggih. Tapi saderengipun kula sukani gending-gending coba nggih Mbok Sumbi sesarengan Mama Jambrute nggih maju ke depan dong. Ayo maju. Jajal dikai masalah. Hop, ojo sampai labas. Weh, Mbok Sumbi. Aduh. Yo, kok nemu ae Pak Jaki arek kembar kayak ngene iki. Yo, ayo jajal dikai goyangan alon-alon. Yo. Ayo digoyang bokong induk. Ayo sing banter Mas Nanang. Oh ha Iku Pak, Mbok Sumbi sing tukang ngentekno rong piring ya iku Pak. Iya panjene. Matur sembah nuwun penak jogetane nggih. Mboten napa-napa pancene nyambut gawe kudu sing semangat. Ayo sing nganggur panjake. Jajal kemanteni digoleki ayo ditumpakno Mbok Sumbi tumpakno bantengan nggih. Kalian disukani gending-gending Mas Arif. Jajal dikai sing penak dikai petetan Mas Arif dados yo payah tuan rumah ditumpakno yo
iya yo tanduring pucuk pertemanan yo iya yo esok sore sing kuryang siriaman sun joko sun rumyan temenanan pedetan yo kembyang pedetan kembyang ilyang yawe ati kekyanan masih omong regan piro regyane kembyang tapi hak ilyang bukan regyane kembyang. Ayo Mbak Sumbi jogate sing penak ayo bandengi Isun sing ira lan isun sing nyono gabyang topleng kembyang sing ono angin kang liwat ring kono milu takon kang mending tangane sapa pedetan yo kembyang pedetan kembyang ilang yawe ati kekyanan masih omong regan piro regyane kembyang tapi hakilyang piro regyane kembyang. pedetan nggih menika gending ingkang angka 1 nggih ditambahi sak gending mama niki pamundutan nggih dari Mas Agus Filio Putra nggih gendinge penak mama niki wonten kalih nggih niki ingkang angka 1 damel teng tari bandengan nggih nomor 2 damel teng Happy Show nggih pantes niki nggih damar opo lilin mama dados yo yo
apa lilin Buyar apa gawe yo dikawin dekat riko iye kurang yakin ae Diamar apa lelen Buyar apa gawe Diterusno apa Sepene piain mene bae Dong duweni iyo iyo Ati aja mama iya Mumpung gorong ingat Welas iki damar apa lilin nggih nggih menika gending ingkang angka loro lah niki ditambahi sak gending tapi mantun niki nggih damel teng tari happy so happy nggih niki lagune penak kudu sing nyanyi Mbak Erika nggih cabe-cabean ya ayo kudu iso soalnya niki sing nanggap ayo saged napa boten nggih lek boten saged ojo lali bandenge kali Mama Jambrut balik isih nggih tak kei gendingan bar Jabar Madura yo awas awas mapan bere mapan temor tarik sis yo om semongko aduh ayo awas aduh aja sampai labang aduh woi aduh ayo ngadep kulon kabeh oh ayo Mbak Sumbi ya aduh oh awas ayo rungokno kendang ini wadyah aduh wadyah yo oh good iya oh woi ayo golong aduh ayo Mbok Dewor ayo Mama Sumbi ayo awas Mbok Dewor di tengah op op iya op iya iya awas ayo tubrukan aduh katanya yang di Mbok Sumbi ayo lok aduh katanya yang di Mbok Sumbi goyang pokoknya sing sitok Mbok Sumbi ini pincang aduh nebonin dia Pak Jai koyong ini ayo terus ayo arah ayo
Ayo wis. Ayo. Aduh. Aku rek. Ayo, awas. Kar siji, yo. Wis. Iya. Iya, alhamdulillah. Udane terang. Aku dikon mudun. Oh, iya wis, Bos. Aku dikon mudun pisan. Tenang aja Mas. Hari ini Titik kabel ini. Alhamdulillah. Bengi iki Bapak Agus nggih nanggap reoke Bapak Jai teko kali PP. Mulai wingi winginane kidul gini ya Bapak Agus iku marani aku. Mas, ojo sampai lali ya Mas jarine. Sing rame. Tuh, rame temen, udane sing rame tapi. Tapi ndak popo. Alhamdulillah timbang ndak ono udan. Tebu ning Tegalan garing kabeh. Kan iya, Bu? Lek ana udan alhamdulillah, tebu-tebu nek kene iki padha adem kabeh. Nggih. Yong. Pak Jai saiki lah kok nemu ae, Bu. Artise metune rada bengi, jam 11. Oh, Bu. Papat kabeh papat. Oh, lek iki golong-golongane artis karnavalan, Bu. Nah, iki artis karnavalan ya. Jajal aku tak ngenalno dhisik nyang ibu-ibu mriki. Coba yang paling montok yang Mbah Henol maju ke depan. Aduh rambutnya ono ngini barang Bu. Mas! Ayo ayo gini. Mas Jaka! Mas! Mas! Ayo! Terus. Lah iki. Apa sih Mas? Sik ra. Mosok apa nih kok sekut-sekut barang? Gini. Apa Mas? Mosok dancer kaya ngene iki. Lah, ini modal iki sing laris iki ya. Nek arep bojomu ae. Ndak oleh nang anakku kok. Iya, sik ra. Lek dancer sampai kaya ngene, Bu, masih genjote rempak. Ndak tau ning genjot aku kok. Oh, ndak tau meneh. Di aspalan tok. Berarti meneh dek ning sorca dong. Ya. Aduh, lemekan opo sayang? Lemekan karpet. Lemekan karpet. Oh, tak kira lemekan godhong gedang. Blas. Lek sampai pokoknya lek dek apa desane iki Padang ya. Iya. Lek ana karnaval, Bu. Nyeluk dancer koyo ngene, Bu. Rame, Bu. Ndak sadine mangan wis koyo ngene, Bu. Kan asline kok, Bu. Oh, asline. Oh, Bu. Jong ya Allah. Apa sih, Mas? Ote-ote ae. Dine menik-menik. Lah, jenenge bengi Mas nek kena sokle jenenge manik-manik apa. Oh, lek kena damar ini ki cek barak. Besok iku lampu tak templekno gini. Iya, Nduk ngene, Nduk. Iya, Mas. Soale iki waktune rada bengi. Iya, wis bengi nemen wis, Mas. Jajal dikai goyangan titik. Setok ae wis ya. Iya, sing ngarep tok. Iya wis. Ayo getno ya, Nduk. Ayo Mas Nanda. Ayo. Ayo. Wah, joget-joget kok. Aduh. Ayo getno. Dak sah. Dah. Dak sah. Oh, dak sae. Bapakmu, ayo kena. Ojo mandek. Terus. Kok. Nek terus ya sing nyisar kudu ngoyo kok. Beno kudu ngoyo. Oh, jane mari udan. Ya kok iso susu koyo ngene iki rek. Lah, opo sayang? Timo ndak iki sing jare laris bulan iki kon iki ha. Iya ta sayang. Delok niku sampe iso tuh, iso suntik iku. Oh iya. Niku. Loh. Ya kok gatelen temen panjene. Wes, ayo jajal dikenal sapa jeneng? Jenengku teh Mas, jenengku Mete Yuliana Mas. Asli Meti. Asli Mas. Asli. Asli. Alamat rumah. Tanggung. Berarti awakmu lore curah kini, Nduk. Blas. Ngawur bojone Nopi. Apa jol? Bojone Cipek. Iya. Tanggung omahe. Iya, Mas. Penggaweane apa sayang? Aku ta. Dengser jare sampean mangko, Mas. Sik ya Allah. Aduh. Meneng ya Allah. Aduh. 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 Waduh.
Rungokno. Ndak usah dhuwur masih ngangkat tangan. Aduh jari ini. Aku dancer pengaliane. Aduh kok palai sing gelangi gede. Wah, kok tepak temen. Supin iki lho kok. Delok sik. Ndak weh. Ndak usah kajuan nemen-nemen ngono lho. Iya weh Mas. Ngene ae, aku pancene ndek tanggung omahe. Iya, dodonan ndek buri ngene iki. Wis kembali ke tempat. Oke Mas. Ayo sing nomor 2. Loh. Hei, ya ndak apa-apa ayo. Aduh ngawur. Hei, aduh. Aduh. Kok dak dikandani rek. Lodok-lodokno ngono. Angel. Babate nyoplok babate. Ya Allah. Yung babate mbok serbat iki. Gayang. Hei. Aduh. Kena. Aduh. Terus. Aduh. Loh. Udah. Ayo tati. Gepres. Golong. Ayo. Hei, loh. Ayo terus. Hot. Hot. Iya, golong. Iya, aduh maning. Aduh. Maning. Loh. Aduh. Hei. Aduh. Terus. Hop. Aduh. Ayo ngate. Oh, sesok iku rene. Loh, katanya Loh, ngawur ae lon. Yo. Wis gini. Beno gini. Gini. Wis gini. Lah kok melintir barang. Aduh. Ayo kena iki. Melintir bokoku kok. Beno apa? Aduh. Lo teles kabeh mamawi Mas. Besok diumbah. Iya. Ya aku yutok. Weh hop. Apa Selilitan rambut. Oh, selilitan rambut. Endi rambutmu sing dawa sih, Bro? Loh, endi? Golekno. Kok Marlis? Loh. Ya, cinta nemen yang ibu iki. Endi rambutmu? Jere aku takoni tas ya. Iya. Endi rambutku je? Diko Joko jere ngomong. Iki. Oh, Joko iki. Aku lali lek tak kempit. Oh, lali terus. Oh, Bu. Sik. Ya werure wong kene aku gondol wae. Kene pasti gondol wis jelek. Ndak wis tak kene ana polisi nggih helm. Kan mulakno kene nolek dele, Nduk, sik. Ya apa, Mas? Ayo melaku ngulon. Aduh, jaran. Aduh, kayak jaran iso. Lah kayak jaran weh. Oh. Aku. Aduh, kalah jarak gimana? Beno wis, cekelen. Wah, Pak Wis. Aduh, ya Allah. Apa? Kok nyebut barang? Aduh. Rungokno. Iya, Mas, apa Mas Jaka? Lek iki tepak, Bu. Tepak apa, Mas? Ya Allah. Oh, kok nyebut barang? Kok nyawa barang? Tepak yang sing kaku. Lah apa? Mesti kaku wong guri. Kayak ngene guri. Iya, kriuk. Waduh, potongan koyok tape ngono. Apa? Masih awake ya potongan kok nyambi. Ya apa masih koyok nyambi kon koyok garangan. Apa? Kan koyo kethek. Ngawur. Kon koyok luwak. Koyo apa yo lali aku. Ya Iya, Allah. Mas. Apa Mas Joko? Apa Mas? Enggak usah melayu. Wes loh. Lan. Wah. Mike kari. Abu. Susune cilik. Lho jeneng aku si arek ya Bu ya. Oh, si arek ta sayang. Iya. Arek opo sayang? Arek ndak waras. Ajas. Lah kok arek ndak waras sih, Rek?
nemu dek endi nanda kowe. Oh ya apa rek. Ayo kenal sapa jeneng? Jenengku Mas. Ya. Awan bengi Mas Joko. Dewe jeneng loro? Iya. Awan bengi. Iya. Bengi dhisik apa awan dhisik? Bengi sik Mas. Oh lek sing bengi. Perkenalkan nama saya Paramita. Paramita Iya. lek bengi. Riningan ah. Tepaknya ngemik. Oh, sob. Lek bengi Paramita. Iya Mas. Lek awan. Paralon. Ajas. Menawa golongan itu tukang desel. Iya Mas. Mas tuan rumah endi ki Mas? Ndak ero kon. Endi? Kok ora metu Mas Joko? Marine ra. Endi? Marine. Sing endi sih? Wis sing lha iko. Sing endi Mas? Sing endi? Iko. Sing endi? Sing gawe kodhong. Waduh. Oh, ngerampok. Loh, woi. Ya Allah, artinya di jari ini. Woi, balik. Aduh, ucal no Pak. Loh, aduh, lek. Woi. Aduh, disayang. Iya. Woi, gini. Wah, payah temen iki. Enak gurih rasanya Mas. Tuan rumah sik tas. Ngawur ae kon niku. Apa kok niliki titik lo Mas? Oh, masih niliki didik iki saya nggak ibu iku ngamuk Ndak marine. ira padha lanange. Mas yo lanang kok kondo-kondo, Duk, ngono lho. Iya Mas. Wis, soalnya waktu ini cukup. Oke. Kenduk balik. Nanti helmku balik no. Endi helm? Helm rek. Duh, Helm. Endi loh. Ya Allah. Ndak nemu helm. Balik om marine golek ono wis ayo. Balik kono. Ayo Bu Narji. Jaka! Mas Jaka! Ayo goyang Mas! Aduh! Katanya kok masa joget? Aduh! Aduh! Ngawur Bu enak Mas, enak. Aduh! Saya bener kali gini. Loh, Aduh! Aduh! Jaka! Jak! Aduh! Jak! Aduh, tepak kulite Jak! Beno meledos-meledos! Jaka! Oh, retian. Ayo kono. Ayo. Yo, koyo sopo lek ngono. Oh. Maju. Ya apa Mas? Mbuh. Bentuknya apa? Oh. Loh, amun sih, amun. Ndak. Aku mari ngoyo loh. Beno po kene. Halo Mas artis. Kenalan sih. Enggak wis. Wis kenal. Ayo kenal sapa iku? Wis kenal. Ayo sing minggir kulon. Enggak, Bro. Loh, takono jenenge. Langganan Meti. Ngawur ae. Oh iya. Kok langgan-langganan barang? Oh. Ngene. Cuman udah doyan iku ta. Ngawur ae. Yo nglemir. Blas. Dengare nang kon Apa? sabene lo gagang ini. Oh. Lah saiki lah kok lemir. Jenenge model. Oh. Lek model. Ndak ero kan? Modele apa sayang? Yo di desa-desa iku. Cuman udah payu aku ta. Tak kira dek embong kembar iku. Blas. Senuk aku ta. Duk. Mbok-mbokane. Iya wis. Ayo kenal sapa jeneng? Jenengku ta Mas. Yo. Jenengku Mutmainah Mas. Aduh Mutmainah. Iya, ngemut-ngemut barang sih ndak kena. Aduh, remek kancane lek kok ngene. Wei, Mutmainah balik nyang kene. Oke. Ayo. Ayo sing nomor papat iki. Iki wedok temen, Bu. Ayo maju. Ayo. Gulune. Nah, ngono. Terus ngulon. Abu. Ayo. Terus. Ayo, goyang. Get now. Oh. Tak enak.
Panjak iki ngeliwer ae. Oh, ngene. Panjang liwer ae tak potong 50 lho. Oh, potongan 50 ae wis. Oh, ngene. Cece. Loh. Lale cece Mas Bonjol. Oh, lah iki. Cici soleh. Kon wedok temenan, Duk. Ya iya Mas. Temenan ta sayang. Wah makne sing wedok. Oh, iya ta. Ya iya. Lah kok makne kok dudu awakmu? Ya anake banci. Gledek makne wedok. Oh, tak kira awakmu iki meteng, Duk. Mateng Mas beberan tuwek. Bebutan piro sayang? 10 mlaku. 10 melaku. Iya iya. Kok nak ditambahi 20 pisan wis. Ya delepen Menisan wis genduk. Sing ayu. Jajal kenal lo sapa dijeneng. jenengku. Nah. Seli enggak telia. Seli Anggateli. Oh bojoku guyu wae. Endi bojomu? Ayo kita konsote. Coba disayang. Temen. Iya sayang. Hei, ih. Terus. Alhamdulillah. Aduh, oleh sing nyayang wong ganteng alhamdulillah. Suwe Mas ngincer iki Mas. Sing situ arep. Hah? Arep. Mas. Oke. Si men. Oh, si men. Dek ndi ono wong koyo ngene men barang rek? Lah ana. Ono ta? Iki. Wae. Wis, ayo. Soalnya waktu ini cukup. Iya Mas. Koncomu jangan kabeh. Iya. Jajal dikei lagu iki pamundutan loh. Pamundutan Mas. Iya. Mbak Erika. Lah kok Erika sih? Hop. Iki lagune temenan loh, kudu iso. Lagu apa? Mari bayar iki. Nah ya apa Mas? Ayo jajal siarno. Lagune apa iki? Ayo. Cabe-cabean Lah. dari Bapak Agus Fitria Putra. Oke, cabe-cabean ayo. Ayo siapa rek? Loh, ndak iso. Cek. Iki lah iki. Lah iki Mbak artis Sesa. Oh, ndak kena. Orang bilang ABG sekarang genit-genit, juga kecantilan, keganjenan, gaya berlebihan, keluyuran, cuma numpang doang, cabe-cabean. Orang bilang cewek gampangan, cabe-cabean, cewek-cewek murahan, cabe-cabean. Orang bilang cewek kampungan, cabe-cabean, cewek buat mainan. Orang bilang ABG sekarang genit-genit, juga kecantilan, keganjenan, gaya berlebihan, keluyuran, cuma nempang doang, cabe-cabean. Orang bilang cewek gampangan, cabe-cabean, cewek-cewek murahan, cabe-cabean.
cabe-cabean nggih niki pamundutan gending saking Bapak tuan rumah nggih utawi Mas Agus Filio. Ayo genduk sing ayu-ayu bali-bali nang panggonane ndang diganti tari rampak barong Samboyo Setia Kawan. Yo. Kapiarsa swaranipun lerambyae kabutera. Oh ya, hey, oh ah, hey, oh ah, yeah. Rampak barong, rampak barong, ambiar, ayo sih semangat. Wah. Ya, aile, dicacal alon-alon ya. Ayo Jun. Ayo dicacal koyoke alon-alon ger. Le. Yo. Hop. Lo. Ho. Awas. Yo. Aile, pacutan le, aile. Ayo mama.
Ayo le, dance le. Yo. Tak lo lo lo. Yo. Oh. Ayo omaku. Yo. Wow. Yeah. Ayo le. Ayo le. Jong. Awas. Iya lo.
Ayo. Ayo. Ogun lemes, ayo Ogun. Ayo. Awas. Loh. Iyo. Tari rampak barong samboyo setia kawan nggih. Akeh cacai 5 maceme nggih sampun sawanteng dalemipun Bapak Agus Filio, Ibu Agus Filio sekeluarga nggih. Tari rampak barong samboyo setia kawan nyambut gawe bebarengan Jafran Audio Sound System nggih kagunganipun Mas Dodi. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting nggih. Mas Eko Uge saking Dawan Lor Sukodono eleng rampai ditata sing apik jajal disukani gendeng-gendeng mama disukani gendeng nelongso mama terus ger manut yang ger ya Simbok iki Simbok Dile warangi awan bengi ora tau turu longgar
kota metropolitan rina wangi pikiranku milang mega oh rasane kepingin bali ora duwe sangu kelingan marang wong tuaku tak ipi-ipi rasa jrone ati kula niki tansah eling keluargane desa Ditambahi sak gending mama lingsir wengi dados.
sisir wengi nggih nggih menika gending ingkang angka 2 utawi gending telahir nggih teng wontene tari rampak barong samboyo setia kawan. Eling rampake ditata maneng bali-bali nggih nang panggonane. Tapi saderengipun tari rampak barong bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Agus Filio, Ibu Agus Filio nggih. Mbok pilih wonten kesalahan utawi kaluputan tindak tanduk sing kurang sopan nggih saking keluarga besar Reok Setia Kawan nggih kula selaku wakil saking Bapak Jai nyuwun tungging pangaksama saagung-agungipun nggih dan terima kasih kepada Jafran Audio Sound System nggih saking babaan kagunganipun Mas Dodi. Terima kasih nggih atas kerjasamanya nggih mulai dari siang sampai malam. Dan terima kasih kepada artis video syuting Mas Eka Oke saking Dawan Lor Sukodono. Terima kasih atas kerjasamanya. Oke, kita bisa berjumpa kembali di lain waktu maupun di lain kesempatan. Aile bali-bali nang panggonane tak kei gendengan Jawa pamit muli dados. Ayo mulai, ayo mulai, ayo mulai, ayo mulai, ayo mulai, ayo mulai, esok tanggapan maneh. Ayo mulai, ayo mulai, ayo mulai, ayo mulai, ayo mulai, ayo mulai, esok pindah nyangkunir. Yo.